Wa nek wis dijak istighosah Allahumma latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz. Ya latif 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 ya latif. Artine apa? Mbuh, pokoke zikir. Wis ngono ae. Hoi. Mulane nek nyambung nang Allah nganggo donga. Kula niku lek ngaji ten kampung-kampung nggih. Sing ndongani niku kiai kampung, sepuh kiai desa. Ngapunten Pak Camat. Kula niku lek amin niku saestu. Najan dongane ora fasih. Kula niku amin ya Allah. Amin. Istijab doana ya Rabb. Amin. Padahal lek ndonga mboten fasih kiai desa sepuh niku ilate tesih kaku. Kula amin fasih. Soalnya kula yakin niku mandi dongane diijabahi Allah. Soalnya bersih hatine nyambung. Oh no, kiai desa kuwi yo ora iso gawe proposal. Terus ora tahu ngubah kwitansi. Ya ora tahu ngurangi nol. Kuwi sing marake mandi. Padahal ora fasih blas. Allahumma inna nasaluka salamatan piddin wa ngapiya tampil jasati wa jiyada tampil ngilmi wa barokah tampil rezeki tobatan qoblal maut rokematan ngindal maut ngemak kepirotan begetel maut gawin ngalaina fitsakarotil maut. Kula nek amin ya Allah. Amin. Amin. Allah amin istijab doana ya Rabb. Amin. Ngono. Lawi lajeng ustaz-ustaz anyaran ngono ya. Faseram. Aku ora ndak wegah kon ngamini. Apa maneh wis pinter gawe proposal. Wani ngrubah kwitansi, kulino ngurangi nol. Nol iki asline 10 nang karek 6. Ada sabane pendopo kabupaten karo inta kinting gawa map. Ambok modele Allahumma Allahumma inna nas'aluka nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizq. Gah aku kon amin. Ilangnya aja kaget ya wong tua biyen dungane rambut jaji tapi mandi-mandi. Tulak udan ambek sing kiyaine sakur nek wasi kursi hus samawati wal ardu walai auto. Angga udan aku ning kono meneng-meneng aku langite ora sida udan. Udane mek sak uyuh jaran. Ini keracak aku munggah terang udane. Wek. Dia mikir rumangsaku wes kok isek ae. Amoh ya ben. Ora nalar kuwi nek dipikir. Lha wong nambani untu lara ing guyok kaya godhong pari godhong waluh ora mari tambah abuh. Disebulke kok waras ayo. Mangkane mbiyen niku enten bocah enom. Ono bocah nom-noman, dia tertarik dengan karomahnya seorang kiai hebat. Memang ada kiai yang terkenal punya banyak karomah. Ada seorang pemuda yang sangat tertarik, ingin mendapatkan karomah dari kiai itu. Akhirnya sowan, yai kula nyuwun ijazah wirid zikir supaya kula gadah karomah kados panjenengan nggih sebagian mawon. Karo kiyaine diparingi ijazah. Ya wis, iki wacan sing ikhlas teko atimu. Allahu Allahu Allahu. Bulan baleni sing ikhlas. Allahu Allahu Allahu. Nek ijazah ora entuk dirubah, nek teko sing maringi ijazah Allahu ya kudu Allahu. Lha kok leh maca Allah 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 ora mandi. Ya ora entuk dirubah, le maringi ijazah Allahu ya kudu diwaca Allahu. Kira hasiane ijazah ngono. Terus sampeyan nek diparingi ijazah kuwi aja rewel.
Iki paringi jajah karo kiai. Iki waca ya saben mari maghrib karo mari subuh. Nggih, ngono ae. Aja kok iki waca ya rampung maghrib karo rampung subuh. Nggih, yai ngangge poso napa mboten? Yo poso. Padahal asline ora usah poso. Tapi mergo kowe tekok ngangge poso napa mboten karo kiai ini ditambahi yo poso. Soalnya nek disuwuni ijazah kok sing nyuwun niku rewel, ya ditambahi ngono kuwi ben mandi. Wae kira ngenak ra kenal model ijazah ngono modele kok. Wis iki wancan iki Allahu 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 diwaca kalih pemuda kala wau. Dangu leh maca meh rong taun Allahu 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 ning karomahe urung metu-metu. Padahal karo kiyaine dingendikani, weleh maca iki engko Allahu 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 ikhlas teko atimu, kowe entuk karomah iso mlaku ning dhuwur banyu. Meh rong taun nek wiridan Allahu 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 saben dijajal arep nglewati kali yo Allahu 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 kabyur. Yo panggah ambles ae. Padahal wis meh rong taun oleh Allahu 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 ning karomahe urung metu-metu. Jare iso mlaku ning dhuwur banyu. Lah aku wis meh rong taun urung metu-metu karomahe. Halo. Aku mah muni ngono bar ditirokne kuwi yo. Akhirnya satu ketika ini pemuda lagi jalan-jalan di tepi sungai yang sangat lebar dan luas sambil merenung, nyapa to aku leh ku zikir Allahu Allahu wis meh rong taun kok urung iso mlakune dhuwur banyu, jarene arep entuk karomah mlakune dhuwur banyu padahal wis meh rong taun karomahe kok urung metu-metu. Apa yang salah dengan aku? Padahal aku leh maca yo bener yo fasih Allahu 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 saben tak coba mesti sik panggah ambles. Ketika dia sedang merenung di tepi sungai yang lebar dan besar tadi, sayup-sayup dia mendengar ada orang baca zikir. Tapi bacanya salah. Digoleki suarane iki tekan ndi suarane iki ya ana wong maca zikir tapi koyoke kok salah. Begitu semakin dekat semakin dekat semakin dekat jelas ini orang yang zikir suaranya oh ya ho. Oh ya ho, karepe arep muni Allahu tapi salah. Oh ya ho. Oh ya ho, semakin dekat semakin jelas. Le maca dikir ngono. Oh ya ho. Oh ya ho. Ini pemuda dengar, wah iki ana wong dikir rupane oleh ijazah padha karo aku kon maca Allahu Allahu, tapi wong eleh maca salah. Kok oh ya ho, oh ya ho. Aku dirungoni ngene iki karo Gusti Allah, berarti aku dikei tugas kongkon ngelingke wong sing salah kae. Kongkon benerke wong sing macane zikir salah. Wong Allahu kok diwaca oh ya hu, oh ya hu, oh ya hu. Dicari sumber suara itu dari mana? Akhirnya ketemu. Ternyata sumber suara itu berasal dari pulau kecil yang berada di tengah-tengah sungai yang sangat besar tadi. Oh, teko kono kae ana pulau kecil. Betul, ditengklengke suara jelas dari sana. Padahal untuk sampai ke sana harus nyebrang sungai. Pemuda iki mikir, aku piye tekan kono wong aku urung iso mlaku nang dhuwur banyu karo mae urung metu. Ora kesuwen nyewa perahu. Urung iso mlaku nang dhuwur banyu kok. Nyewa perahu dengan tujuan mau ke pulau kecil itu mengingatkan dan membenarkan yang dikirnya salah tadi. Terus dibaca oh ya ho, oh ya ho, oh ya ho. Wong iki di parani. Begitu dia mentas dari perahu, apa bahasa Indonesia ini? Wis ta meneng rasa cerewet iki tak pikir wis ini. Begitu dia mentas dari perahu kemudian dicari, ternyata betul di pulau kecil itu ada seorang yang sedang duduk di atas alang-alang sambil tertunduk kepalanya, matanya terpejam baca zikir oh ya ho, oh ya ho, oh ya ho. Langsung ditegur, pak sepuntene pak, sampean leh maca zikir salah, sing bener kuwi Allahu Allahu ngono pak, kok oh ya ho, ya ho kaya basa India eh. Allahu ngono pak, engko lek sampean macane bener Allahu Allahu, ya aku entuk ijazah teko kiai pak, sampean lek bener Allahu Allahu, kok sampean entuk karomah iso mlaku ning dhukur banyu lho, gayane wong dhek dhewe urung entuk. Dirubah pak, engko lek sampean macane bener
sama entuk ganjaran, aku ya katut entuk ganjaran soalnya aku sing bener ke sampean. Allahu, Allahu, ayo pak, Allahu, Allahu, ngono, ya wes pak, ngono terus macane, ojo oyahu, oyahu, Allahu, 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 waca terus untuk karomah sampean. Balik pemuda ini, pak perahu, belum sampai ke tepi, masih di tengah-tengah sungai, mendengar lagi orang tadi baca zikir, oyahu. Oyahu, oyahu, baleni meleh kali pemuda, wasem wong iki. Wis dibenerke sik salah meneh. Lah aku dikai krungu karo Gusti Allah, berarti aku kan dikai tugas kon benerke, diparani meleh. Pak, Allahu, Allahu, mau wis bener kok diganti oyahu, oyahu maneh. Allahu, Allahu, manut. Allahu, Allahu, Allahu. Lah ngono terus, awas kapan dirubah meneh. Balik pemuda iki. Urung tekan pinggir masih di tengah sungai. Krungu meneh, oyahu, oyahu, oyahu. Malah nesu pemuda. Oh pancen dablek bapak mau. Wis dikandani kok sing bener Allahu kok oyahu, oyahu, oyahu. Ya ora ngira entuk karomah kowe. Wong aku sing bener macane Allahu, Allahu, Allahu ae. Wis 2 taun urung metu-metu karomah ae kok. Urung iso mlaku ndukur banyu apa maneh kono sing oyahu, oyahu, oyahu. Nesu pemuda tadi di tengah dia geremeng kayak gitu, dia mendengar suara oyahu kok makin dekat makin keras, makin keras makin keras makin keras. Ternyata apa, ini orang tua yang zikirnya salah tadi ternyata mengejar perahu tadi berjalan di atas air sambil baca oyahu, oyahu da, oyahu. Justru yang oyahu, oyahu tadi yang bisa berjalan di atas air. Diselip tuh perahu nih. Oyahu, oyahu. Ini artinya apa? Yang bacanya bener Allahu, Allahu, Allahu tadi. Dia zikirnya soalnya pengen nentuk karomah. Malah gak dikei karo Gusti Allah. Leseng si jine macane salah, oyahu, oyahu, oyahu. Tapi atine nyambung neng Allah, tidak mengharapkan apa-apa. Betul-betul murni cinta kepada Allah, dia mengagungkan Allah. Macane lo salah, tapi malah entuk karomah. Woi, modelnya paham kok dijak ngomong. Ya wes, jam 5 kurang seperempat. Terus opone sama nurung sholat asar ngono kok. Terus-terus saya, aku ini kok bengi saya loro maneh. Ya katok omong kamu ya. Kita mulai wingi itu kan Jember. Terus nenggene rong dino, jajal ya. Telung dino kuwi pirang jadwal, rolas tambah papat, 16 jadwal. Sapa mikir ndahne oleh? Bojoku ora tau mikir ngono kuwi ya. Ya oleh lesoh kuwi kaya. Pun kula seneng banget bisa kepanggen jenengan 2 hari niki masyaallah. Kula ngubek daerah mriki alhamdulillah. Panjenengan ya nyatane mboten bosen-bosen. Kula ngertos kok sing kula ngaji teng pundi mawon selalu mengetutkan kula. Alhamdulillah, makasih, berarti kamu setia ke aku. Subhanallah, luar biasa panjenengan. Ternyata masyarakat sini semangat-semangat, saestu. Subhanallah, insyaallah muga-muga kabeh bareng-bareng nampi ridhanipun Gusti Allah. Tetap jaga kerukunan, kuatkan keimanan, sempurnakan ketakwaan, muliakan akhlak, istiqomahkan ibadah. Insyaallah di akhir hayat kita akan dianugerahi husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'zuma. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyati was salamah wa haqqina bit taqwa wal istiqamah wa a'idhna min mujibatin nadamati yawmal qiyamah. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wat taqwa wal 'afafa wal ghina wal hikmah war ridha wal maghfirata wal jannah nas'aluka minal khairi kullihi 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udzubika minasy syarri kullihi 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaju wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa ilaika tuklan wa 'alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa bik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya 'azizu ya ghaffar ya halim ya ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ينبغي ابونتن والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.